kudu tak lunasi. Kowe kudu mati. Kowe kudu mati. Mati. Bondan, tangi le. Bondan gue mati le. Bondan, anakku mati. Tanganku sing mateni kowe, Bondan. Kali kau jaya, tak jabel nggonku basa karo kowe. Kowe wong lanang sing ora duweni ati. Aku wani karo kowe mergo anakku. Anakku cak telu-telune. Aku wis ora bisa nyawang anakku. Ning saiki iki getih sagingmu dhewe kowe wani. Kowe tekel mateni anakku. Kowe nyiksa ragaku, aku ikhlas. Kowe nyiksa aku, paribasan aku mati, aku ikhlas. Ning saiki tekel karo anakku. Iki anakmu dhewe. Kuning! Apa meneh? Kowe gak bakal ngepek bojo anak-anakku. Sapa wong sing kuat nandang kok ngene iki? Sing mateni Bondan ki kowe. Yen kowe ora gawe perkara, anakku ora bakal mati. Bondan, kowe mati. Kowe kudu nebus Bondan. Patine anakku kowe sing jalari. Sing jalari. Bondan anakku. Bukir! Udah! Udah kowe. Hei! Sadurunge mati. Cemplungke ning Kali Boyong. Syarat cemplungnya Kali Boyong. Ora wangsulan kowe. Setan. Cemplungke Kali Boyong. Yen perlu lebeke Kali Boyong ben mudyar. Ji. Namung tasih gesang Ndoro Newu. Diblebeke Kali Boyong ben mati. Sapluk bongko kowe. Tangis! Kurang ajar. Pisan iki perkara karo aku. Colke. Ndoro Newu. Menika Ndoro Newu. Gitu. Ijo.
Sampun kepanggih. Moga-moga kula aturi majeng. Kowe Iya. kowe tau terus Nggih, kabul kawusanane piye? sampun jebul Mas Roro Kencanawati menika dipun glandang kalian Sutadi. Dipun beto wonten pakem. Njur Piye? Sekawit piyambakipun menika mrina. Piyambakipun boten angsa menawi Mas Roro menika kula beto wangsul wonten ing waru mriki. Rening piyambakipun wani nggih nuwun sewu. Sutadi kula pejahi. piye? Sutadi kula pejahi. Sutadi wis mati. Sampun. Wis mbok pateni. Sampun kula seksinipun. Kula piyambakipun ugi sampun Bodoh kowe. Sutadi mbok pateni. Bodoh. bodhonipun dos pundi, Ndara? Kok ora matur mau-mau. Inggih. Inggih. Ning lah. Sampun lega penggalipun Ndara Newu Galigajaya. Dados dukanipun Arem Ndara. rasane Mboten namung Sutadi. sapa? Keluarganipun kula tumpes. Bapakipun. Wiro. Bapakipun inggih kula pejahi. Wiro wis tak pateni. Sampun. Menawi tiang sepuhipun ingkang setri dereng kula pejahi. Tasih nem, Ndara. Menawi badhe pun kersakaken. Aku wis cukup karo Kencanawati. Oh, ngaten nggih. Ning aja lali. Nggih. Si Bandini Nggih. karo si Sarwati digolek kudu ketemu. Kersanipun Kuwi calon garwaku. wah, menapa nggih? Piyambakipun menika mlajar saking Melu mlayu. mlajar. Mula kudu tak golek. Oh nggih. Gedhe ganjaranmu yen kowe iso metu. Oh nggih, sendika yen ngaten bareng kula nyuwun pamit. Aja Ndara kesuwen Newu. budal. Yo, mulai. Mulai. Ayo, Kak. Lho, mboten. Panjenengan wonten mriki kemawon. Monggo, monggo. Ayo, ayo.